cek lo, cek cek dua, cek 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 lo, cek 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 dua lo cek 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 lo cek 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 Dalang juga. Ong ulun Basuki Langgeng kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal mika pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh ugi sugeng pinanggihan malih kebiar adiluhung seni budaya Jawa Timur ala tenger. Sesarengan sound system profesional BM ingkang mijil saking Tosari, Pasuruan, Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Endri. Oke Makaryo kalian audio syuting profesional WR ingkang mijil saking Kayu Kebek Tutur, Pasuruan, Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Warima. Wedal mika ngantos mangke dalu panjenengan Makaryo kalian Tayub Campur Sari Adilaras ingkang mijil saking Ngadiwono Tosari, Pasuruan, Jawa Timur ingkang dipun paringani Cak Adi Pribadi.
Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan sedaya wedal menika nindakaken seni joget langen beksan lagu kurin pramugari badhe gelar salah tunggalipun artis-artis ibu-ibu warangono saking kita Malang. Ingkang dipun iring gending Aneka Juli.
Pemirsa yang berbahagia, saksikanlah inilah campur sari Adilaras ingkang mejil saking Tlatah Ngadiwana Jawa Timur ingkang dipun panekani Cadi bersama Waragono senior dari Kota Malang. Siapa dia? Mbak Yati yang datangnya dari Batu Malang Jawa Timur, dan selanjutnya Mbak Jarti yang datangnya dari Kalipari Malang Jawa Timur. Selanjutnya Mbak Elok Kumala yang datangnya dari Wajak Malang Jawa Timur, dan selanjutnya Umi Indrawati yang datangnya dari Kota Tumpang Malang Jawa Timur, dan selanjutnya tidak asing lagi senior Waragono Jawa Timur Mbak Erni, dan selanjutnya Mbak Yayu yang datangnya dari Sembon Malang Jawa Timur, dan selanjutnya siapa dia, tidak asing lagi yang punya campur sari Adilaras, Mbak Titi Adilaras pribadi saking Malang Ngadiwana Tengger. Selamat menyaksikan, semoga terhibur. Gonono pramugari Adilaras Ngadiwana kerawitane. Pola diklumpukno dadi siji nok kali tejo ngurmati kajate cak muji santosa sing duwe gawe. Mula tak dongakno mugi lestari kajate. Ayo dongakno lestari kajate Bapak Ibu muji santosa panjang yuswane. Sing penting mari ngene tak dongakno tambah putune. Rinangga derek sagunge bagur matan dumateng para tamu daya mangga pinarak ingkang sekecapa rawuh ingkang langkung prayugi karasa maringana kritik hawasan saha pemanggih ingkang keca hambak meneh wonten kalepatan sadaya rombongan kula nyuwun agunge pangapelan saha Cak Bri. Nggih, semanun. Katur dumateng Bapak Ibu, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati.
Wedal mika ngantos mangke dalu. Ingkang adi dados Pranata Cara saha pramugari sepindah Cak Supri saking Kertawani. Mas Sugeng saking Kertawanom. Wedal mika ingkang dipun pimpin kadang kula nem pramugari saking tlatah Wonogitri Mas Hadi Wijaya. Sedaya pramugari kala wau minangka sesulipun Bapak Muji Santoso Gisok, ugi Ibu Susyaningsih selaku Hamangkugati, ugi mboten supen Bapak Muji Santoso saha Ibu Suklarga sampun matur sewu sembah nuwun sanget. Atas rawuhipun panjenengan sedaya wonten saklebetipun tratap agung sakilipun sasana pagelaran kanthi rahayu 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 saha wilujeng. Ingkang utami rawuhipun panjenengan Jawa Wedal menika dipun doa saha restunipun. Kleresan mbok bilih ajatipun wedal menika ingkang angka setunggal. Entas-entas leluhuripun ingkang sampun swargi. Kakok kalih ambal warsa ingkang wayah Ananda Gien Dirja Bima Bramasta. Ugi Ananda Wiki Yuliano Wisnuwardana, ugi Ananda Nabila Aprilia Yuwanita. Ingkang sami-sami dipun suwun mugi-mugi lelare ingkang dipun ambal warsa wedal menika binjang sageta dados tiyang ingkang muginani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih bulanipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Wondene kangge lambahipun sampur wedal menika ingkang sepindah kula aturaken dumateng Bapak Muji Santoso saha Ibu ingkang dampingi putra saha putrinipun ugi ingkang wayah ingkang dipun ulang tauni. Ingkang kalih kula aturaken dumateng sepuh pining sepuh Desa Kandangan Kalitejo ugi Bapak Muspika Darah setempat Mbok Menawi Rawuh. Ingkang katiga kula aturaken dumateng undangan jaya gilir gumantos ngantos pari purnanipun sampun. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun bercados sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun bercados sanget. Mbok bilih lambahipun sampur wedal menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae boten-boten sambikala punapa-punapa. Sepindah malih kula matur kula atas nami sedaya pramugari ibu-ibu warangkono minggahipun dumateng para pradonga. Mohon mangke anggenipun bagi sampur wonten klentah-klentunipun dipun sunaja utawi boten. Utawi wonten kaslipanipun. Sedaya pramugari namung manungsa lumrah. Saderengipun nuwun sing agunging pangapunten dumateng panjenengan sami. Cekak aosan anggen kula matur wedal menika sampun dumuginipun pagelaran seni tayub dipun wiwiti.
Sakandhapipun ibu-ibu warana tumuju dumateng sasana pagelaran. Ingkang badhe ngaturaken sambur Cak Sugeng pramugari saking Kertoanom kairing gending ala Adi Laras. Sumangga. Nggih. Monggo dumateng Bapak Muji Santoso, monggo. Ibu Sus, ugi Mbak Diva, Mbak Yunita, ugi ingkang wayah ingkang dipun ambal warso, cacahipun 3. Nggih, ngapunten dumateng undangan sinoman nggih. Wonten angsal paring unjukan wonten sak nginggilipun sasana pagelaran mengingat menika lab nggih, lab. Ngapunten nggih. Dados kersanipun ketinggal liep. Dumateng kusumanipun Waranggono Mbak Erni, panyuwunipun Bapak Gisok menika kutut manggung jangkep. Kur ketek kur.
Wah. Oh. Nggih, dumateng busananipun leluhur saking Bapak Ajianto ingkang dipun suwun ngasta Bapak Mas Joyo saking Mbah Tosalang ingkang dipun ngasta Bapak Samari monggo. Sekalian dipun beto busananipun leluhuripun monggo. Ingkang sampun swargi nggih. Monggo dipun rantos. Monggo dumateng Bapak Joyo ingkang ngasta busananipun Bapak Ajianto ingkang sampun suwargi, ugi Bapak Samari ingkang ngasta agemipun Bapak Tosalang, nggih. Monggo leluhur ingkang sampun suwargi. Nggih dipun tenggo sekedap mawon Mbak Erni. Nggih. Kek. Untuk operator foto sabar dulu ya. Cek jangkep. Iki kiwa tengen. Monggo dumateng Bapak Samari nggih. Sekalian ngagem busananipun leluhur Pak Samari dibeto minggah nggih. Nggih kengken beto minggah. Agemane Mbah To Salang ugi agemanipun Bapak Ajianto ingkang kasuwun ngasta menika Bapak Joyo. Joyo Lina monggo. Kasuwun mundhutaken bapa legen utawi bapa sepuh. Nggih, monggo. Wonten nggih Pak Joyo monggo. Kali beto busananipun nggih leluhur monggo. Dipun pundhut. Digendong nggih. Nggih Ibu Timah dikon Ibu Timah Wardoyo dipun suwun mundhutaken busananipun leluhur monggo. Ibu Timah Mak Timah utawi Pak Doyo nggih niki Bapak Doyo monggo. Menika ingkang emut monggo. Bapak Doyo monggo kasuwun mundhutaken. Nggih, sampun Mbak Erni sinambi ngrantos. Menika kutut manggunge Pak Giso. Nggih. Nyuwun dikudang ngoten nggih. Nuwun dikudang ngoten. Sanes gadane manten. Nggih, kadane Pak Giso pamundhutipun kutut manggung. Biyen senengane Mbah To iku kutut manggung. Oh nggih.
pelang keringan anggone manes mangga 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 Bapak Puji Santosa Gisa Ibu Susyaningsih mangga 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 pinarae gangse sami sugih rawuhipun para tamu sedaya sore
ben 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 anana mano ekute ata ben nana saditi benyuni genis genis wita manuke dipakani napa niki? Kacang. Pakan no hatta bakar nono manu dapat kisah bahkan setidak berasi jempol ya remah menit dan pranyetna sabaranya sambrana yen tak waru sadina ya saindu go
Sampun. Tuh, iki kayak jakane lungguhe para ibu-ibu. Kene Pak Dik. Pripun Pak Jaya saya ini? Pak D, anak ini Pak D. Pak Jaya sebelah kono. Monggo. Nggih. Nggih, posisine mancet warang ono maju. Sreneng seka kudu welelen wes padha rae nata kira resang kanan joyo Tiba terata Tiba terata wantemu Nunindra Riris serata Eling-eling kita kudu eling marang Yang Maha Kuwasa. Eling-eling kita tansah kudu eling Bapa Ibu lan keluarga kudu negarane kudu eling kabudayane lurik kabudayan jonjong derajate bangsane eling kudu eling bebasan moyaren kita tansah kudu eling.
ananging kanca tani sinawang tandurane nyambut gawe awak sayang senati marine lemu-lemu palawija ngamuga sarenane aton subur kabeh tuwuh lan sarwa tinandur panyuwunku dinepeno saking sambikala si ing Gusti mugi-mugi lestari widodo saya rukun rame-rame gotong royong wis dadi semboyange ojo tandiyeti saka gurumu tumrap negara matur sembah nuwun. Sembah nuwun dumateng keluarga besar saking Bapak Muji Santoso ingkang dipun dampi kadang sepahanemipun ugi ingkang wayah ingkang almarwarso ingkang nembe paripurna paring penghormatanipun. Duhipun sampun salajengipun kula aturaken dumateng sepuh pining sepuh Desa Kandangan Kalitejo, kula aturaken dumateng Bapak Kades Muali ingkang dipun dampingi segenap perangkat desa, ugi katuraken dening Romo Dukun Priyo, ugi legen sepuh Sanggar, ugi kadampingan dening Romo Dukun Wardoyo. Monggo. Monggo. Monggo dateng panggung sesarengan Ibu Warangono krepek ketiak godhong elo didian lek syukur padha praja ugi kadampingan dening Bapak Siati mantan saking Daeng, Bapak Budi mantan saking Wonogitri, ugi Bapak Carik mantan saking Daeng. Monggo. Ugi sesepuh saking Lumbang Banyu Biru Bapak Roji. Monggo. Monggo Pak Roji. Nggih kasuwun nika kadang ingkang sepuh termasuk Bapak Purwadi, monggo. Pak Jik, Pak Depoyok, monggo. Terima tamu sekaligus keluarga besar Bapak Sutaji, ugi Mas Joyo Lis, monggo. Mas Joyo Lis, monggo. Ugi Bapak Bejo, monggo menika kabarna ingkang sepuh. Ugi Bapak Bandi saking Kebek, monggo. Ingkang sepurien kula pundhut. Wonten Bapak Kidi, monggo. Bapak Bejo, monggo. Mangke golongane keluarga besar sing nom, monggo.
Wonten Bapak Ing Jus, monggo ingkang kaperna sepuh. Monggo Bapak Kiti, Bapak Bejo. Bapak Ing Jus. Mari ki bagian sing nom-nom, monggo. Monggo Pak Ci, Pak Mul, Pak Ci, Pak Mul, Pak Ci, Pak Ci. Bapak Hasan, monggo. Monggo Pak Dewoyo. Bapak Subrawi. Oke, Bapak Kasun saking Adiwono, monggo. Kula suwun makili Pak Lurah, Pak Kasun. Monggo Pak Kasun. Monggo Bapak Joyo Lis, Pak Joyo. Oke, Bapak Soekarto, monggo sebagian mangke terima tamu kula pundhut. Bapak Soekarto. Mari ki kari bagian nom. Monggo. Nggih, Bapak Buani, keluarga besar saking Taji Kuloni Gunung Tunggangan. Lawangan. Lagi Pak Bejoy. Anu bala tuwek, siapa? Gurung. Mana ini kari nom-nomane. Monggo Bapak Hasan. Oh, Cak Harto, sing suwek, Adriana. Cak Adi sing tuwek-tuwek wis. Sing bala tuwek-tuwek. Wis, kari sing nom-nom. Loh, Pak Kasun bawa monggo, sampun katimbalan. Monggo. Monggo. Oke, Pak Adi, sebentar Pak Adi. Oke, sampun Pak Adi. Bangsa manca Gunung Bromo Kelatu telatah Probolinggo Desir Yudo Indane swasana
nyambut kari temenan salah barang awak ison sampai riko kari bingung ngomong ati ngomong belas riko sampai kapan sampai mati Dungu kabar uang ngomong riko adonan iku hangare ison bingung sengkel malas gaduh omong kadung ison riko tinggal no ngomong obyai sebenere nyati iso si bingung maning bener apa oseng kelantinya tane yakni iso gede bering yakni iso bingung maning bener apa oseng kelantinya tane wis kabeh son warai ojo gampang percaya omonge uang mikir sak penake sing mikir sapa wis akibate hari meneng ono barang iya sayang sing biasane lamun kari temenan salah paran awak ison sampai riko kari bingung ngomong aku derni ngomong mat belas riko sampai kapan sampai mati Dungu kabar uang ngomong riko wadonan iku hanggara isun bingung sengkel malas gaduh omong kadung isun riko tinggal no ngomong obyai sebenere nyati iso sing bingung maning bener apa oseng kelantinya tane ngomong obyai sebenere nyati iso sing bingung maning bener apa oseng kelantinya tane wis kabeh don warai ojo gampang percaya omonge uang mikir sak penake sing mikir sapa nanggung akibat nganti peteju cek gantengan tutur sepeda cek alusan bajenan aduh cek lemesan sing nyebes tiga pada senengan lemesan madu cek manesa sangat tajam cek pantesan boleh tenggana cek sopana sejajar pada tero kenalan ate senang ada nikah mek lambi putih beri ketemu rasa nonton dukero boleh siang ben malam se ape keren senonton dedike gentong enak antep beri senonton sambil poteh beri ketemu senonton karo boleh
aduh rambe aduh rambele aduh rambe boleh bitangin nom jemu jei nak kerong putih Aduh, ramale tanah beria. Aduh, ramale tanah beria. Kelarena gegernya sang rencana naga. Semanun dumateng keluarga besar sepuh sak mangke keluarga besar ingkang kapernanom monggo Bapak Mas Doko monggo Mbak Dia ugi Bapak Sudi kadampingan keluarga besar anem-anem ya Mas Wawan, Mas Andika, Pak Edi Riono, Mas Ahmad, Mas Dono, Pak Hari, Pak Adi, Pak Bowo Wido, Pak Andri, Pak Madieni, Pak Eto, Pak Harto, Pak Dana, Pak Eka, Pak Wan Kenok, Pak Chandra, Pak Depin, Pak Turis, Pak Dika, monggo. Ayo keluarga besar nom-nom. Oh sik besan. Oke alon giro. Giro manten. Monggo kula bali sepindah malih nggih. Bapak Mas Wawan monggo, Mas Andika, Mas Edi Riono, Mas Ahmad, Mas Dono, Mas Hari, Mas Adi, Mas Bowo Wide, Pak Andri monggo, Pak Madieni, Pak Etok, Pak Harto, Pak Dana, Pak Eko, Mas Wan Kenok, Mas Chandra, Mas Depin, Mas Turis, Mas Dira monggo. Keluarga besar. Kadampingan dening Mas Arno, monggo. Mas Hadi, Mas Deni, Mas Juwono, Mas Yanto, Mas Agus, Mas Rifin, Mas Suprat, monggo. Mas Eko Yuli, monggo. Ugi Mas Iswan, Mas Anang, Mas Hadi As, wonten Hadi As, wonten Hadi Andayani, monggo. Mas Ariwan, Mas Andi, Mas Andri, Mas Edi, Mas Tono, monggo. Mas Yuda Buana, monggo. Mas Yuda Buana.
Mas Trio, monggo. Mas Trio, Mas Dani. Ayo Trio Dani. Ayo Trio Dani. Dewa tirtawantae wongenendra. Mbok menawi wonten wedal Bapak Snedi, Bapak Sukis. Monggo. Mas Niko Sherly, Mas Dira, monggo. Sethithik napa welinge wong tuwa ramane dole. Ayo bojone Ewi. Bojone Ewi keluarga besar, monggo. Ayo nih, bojone Ewi. Saci seswara Karo Ganto, bojone Ewi karo Ganto. Ayo Cak Ganto. Ayo bojone Ewi karo Ganto, ayo Cak Ganto. Keluarga besar monggo Cak Ganto. Ayo toh. Ayo. Ganto karo Ganto. Monggo Cak Rianto. Ayo Cak Rianto. Monggo Cak Rianto. Nggih. Aja Cak Wadi Ngadiwono, monggo keluarga besar. Tenesu Monggo keluarga. Oh Cak Adi, Edi. Breyang su Oh durung, duduk Pak Kusnadi. Nyemas Kok Pak Kusnadi mari nih. Sampun Pak Ingsus. Sampun. Nggih sampun lanjut. Nggih sampun. Kawi sekar papu Jana Sri Kresna Ramane dole. Nara luntur tresna kula mring paduka mumpung ngenom ya mas ibu pertiwi bareng buka lan sadangga gapi bareng rejeki manung Beras merah melening laseman ngepestikan aduh mak seneseman
keluarga besar wetok ya. Dulu Pak ya. Dulu. Bukan anak waktu. Ini beren. Ada kaya. Ada kaya.